sampai mati seperti itu. Tapi turun terus ke fa arada alaihi at-tajwiju mangko ngebelokaken alaihi ing atase ba'dal muta'abbid apa at-tajwiju apa kawin ora gelem Mas Dek ngengokaken ngebelokaken ketika ditakoni barang wis ninggal kan biasanya wong lanang wis ninggal pengen kawin maning. Tapi dia kemur gelem ngebelokaken fam tanah makanya gaya sapo ba'dal muta'abbid ngebelokaken dalam arti ditakoni kawin maning or lah je or nyegah bukan mur gelem bukan mah lah jawabannya dheweke lah kenapa kamu gak mau menikah waqala lan jawab sapo ba'dal muta'abbid al wahdatu utawi dewekan jar dheweke ku arwahu iku luwih tenang sapo ingsun liqalbi maring ati ingsun arwahu iku luwih tenang liqalbi maring ati ingsun wa ajmaulan ngumpulaken sapa ingsun lihami wa ajmaulan ngumpulaken lihami maring hima ingsun sendiri ki jare dheweke lebih tenang lebih enak atine kemudian keinginan-keinginan tersebut bisa dikumpulaken dibandingkan pas posisi duwe rapi. Makanya ketika meninggal karena wis berbuat baik untuk istrinya wis meninggal kok si ba'dul muta'abbid kan ora gelem kawin maning tidak mau menikah lagi. Kenapa? Ini lebih tenang. Ari duwe rapi, subuh-subuh wis ngegeru tuh be. Kang juk duit siji. Kena tuku sayur cek kan paleng maksudnya kan ngurungune. Makanya ketika dewek pasan seneng dia maksudnya kono kok. Ora ana sing ngegeru tuh ngejaluk ning Terasmat. Ora lek ngejaluk ning mall, ora lek ngejaluk ning apa? CCM juga non. Ikilah yang disebut mau kan bahasanya kenapa enggak menikah maning? Jare deweke karena al-wahdatu arwahu liqalbi. Lebih tenang sih kolonku. Jadi sih ba'dul muta'ab. Lah sing ngerebut di jor terrewe cek. Udah sih orang ngecel lah kita lagi nyusun aja lah digawe kakan takut aja kolon. Bahasanya kan orang watu kan seperti itu harus cari kesel mah kolonku. Cewek kita apa tanake lah orang barang sih kamu selaku rapi lah sing cerewet. Jadi lebih tenang. Lah kemudian kola ngucap setelah mengatakan al-wahdatu arwahu liqalbi wa ajmau lihami qala ngucap paning sapa ba'du fara'aitu mangko ningali sapa ingsun fil manami ing dalam tingkah turu ba'da Jumatin ing dalam sewise sejumat ninggal lewat sejumat ke mitung dinane pas malam Jumat wingi pas kilah moga enggak lewat sejumat ke maksudnya ke kemudian turu maksudnya ke barang turu ning tingkah turu niku ngedeleng min wafatiha saking wafate ataupun pademe ataupun ninggale jauh-jauh. Ngedeleng ke pas setelah sejumatan iku ning mimpine ketemu. Kun ngedeleng wafate jauh-jauh. Lah kemudian kana apa abwabus samai lelawangan sake lelawangan langit futihat iku den buka. Lawangan langit kemudian dalam mimpinya ngedeleng posisi rabi ini sing mati mukankah kemudian lawangan langit itu dibuka lawangan langit itu wakaan narojulan wakaan narijalan lan kai setune sake wong lanang yanjiluna ikut temurun ya rijal wayasiruna lan melaku ya si rijal fil hawai ing dalam awang-awang dibuka langit kemudian turun kok kayak film kah Dragon Ball pun kok dibuka kemudian temurun laki-lakiku mundun kono ning awan-awan lah kono ku yat ba'u manut ngintil sapa ba'dum sebagiannya rijal ba'don ing sebagian kang weneh ya bukan ngintil lah 1 2 3 rene mundun ku ya baris dibuka kan baris wis ngintil lah pokoknya mah 1 2 3 4 kemudian isor melu berbaris kono ku fakulama najala wahidun najala ilaya fakulama mangke ing dalam nalikane temurun sapa wahidun wong suci najala temurun sapa sewait ilaya maring ingsun siji-siji temurun ku berbaris kan akhirnya nemu kita sing mimpi ki ba'dul muta'abbid sing mau kan ba'dul muta'abbid kun sing ora gelem ketika ninggal ora gelem kawin ngono. Nah kemudian ketika temurun menemui si ba'dul mukanka waqala lan ngucap sapa si wahid siji-siji lanang sing temurun ku nemu niki liman wara'ahu hada huwal mas'umu liman
maring uang waro ahu ing dalam burine si Wahid mau kan kak dia temurun di demin ke ngedelang nih buri ngomong kar sini buri niku hada utawi iki rojul huwal masumu iyo iku wong kang den celak atau celake barang ketemu ba'dul muta'abid dalam mimpi niki temurun uangku sing dur langit bertahap temurunnya kemudian ngomong kayak misalnya sing temurun nomor siji manggoni ngomong nih buri nanu nikun manghariri hariri jangan ko apa aja kian gak emang lanang sing sing dicelak sing celake jare basane konku kian ke barang dijawab wayakulu mangko ngucap sapa al akhiru Wahid kang lian naam nggih jare lahirin iya bener kian lanang iya bener kian ke je kon lah kemudian wayakulan ngucap maning apa asali sulanang sing kang kaping 3 kadzalik hale kaya iki kaya mungkunu naam iya bener 2, 3, 4 sampai 4 ngomongakan bahwasannya ngomongakan lanang iki bener-bener orang yang tercela wonge tercela apa tercela nih pun durung kode men ingat ase ba'dal muta'abidin sapwa at-tajwidu rabi fam tana'a mangke nyegah sapwa ba'dul muta'abid wa qala lan ngucap sapwa ba'dul muta'abid al wahdatu utawi dewekan arwahu iku luwih tenang sapa ingsun liko lebih maring ati ingsun wa ajma'u lan ngumpulaken sapa ingsun lihami maring tekad atau himah ingsun lah berhubung suami tersebut adalah orang yang paling sayang dan cinta kepada istrinya selalu berbuat baik sampai mati lah kemudian setelah meninggal ke si laki ke posisinya harus gelem kawin maning karangan Syekh Imam As-Syarif Al-Imam Al-Alim Rabbani wal Arif As-Somadani Abi Muhammad Maulana At-Tihami diterangkan bahwasanya qala ngucap sapa Abdullah ibni Abbas radhiyallahu anhuma tajawwaju fa inna yauman ma'at tajawwuji khairun min ibadati alfi amin. Sebenarnya Abdullah ibnu Abbas mengatakan tajawwaju kawin sapa sira kabeh atau bahasa Jawane mah rabiu sapa sira kabeh fa inna yauman karena setuhune ing dalam dina ma'at tajawuji ing dalam sertane rabi khairun iku luwih utama min ibadati alfi amin tenimbang saking ibadah 1000 tahun. Abdullah ibnu Abbas berkata tajawwaju fa inna yauman ma'at tajawwuji khairun min ibadati alfi amin. Nikah karena satu hari bersamaan istri itu lebih baik daripada ibadah 1000 tahun. Iki yang disebut fadilah. Kenapa harus nikah? Karena ternyata dengan nikah kita membanding-bandingkan ibadah 1000 tahun itu keleh kalau kita memiliki pasangan. Itu yang pertama. Wa qala aidon lil azabi lan ngucap sapa Abdullah ibnu Abbas aidon halimanin lil azabi maring bujang wong sing bujangan maksudnya mah yang belum memiliki istri ngomong tajawwaju nikah sapa sira kabeh atau ngawini sapa sira kabeh fa inna khaira hadil ummah karena setuhune luweh bagus ikilah ummah Kanjeng Nabi maksudnya umat iku aktaruha luweh akeh ummah apane nisaan wong wadone. Jadi kata Abdullah ibnu Abbas dikon kawin kenapa umat Kanjeng Nabi itu umat yang banyak perempuannya. Maka ada wong lanang durung kawin
ya berarti wong umat Kanjeng Nabi wakil wong wadone makanya dikon kawin dikon nikah jere Abdullah ibnu Abbas. Lagi jawaban iki. Wakola lan ngucap terus ya Demin ya. Hah? Iya. Terus ini. Wakola lan ngucap sapa Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Wa kana lanane si Abdullah iku mat'unan wong kang lara tipes. Mat'unan iku wong kang gering tipes. Cepene Abdullah ibnu Mas'ud zawajuni ngawin sapa sira kabeh atau ngawinaken sapa sira kabeh ni ingsun. Fa ini mangko setune ingsun akrohu iku sengit sapa ingsun. An alqiya ing nyentah ketemu sapa ingsun Allah ing Allah ajiban hale wong kang sepi ai membujang. Cepene Abdullah ibnu Mas'ud ngomongaken malih bahwasane zawajuni fa inni akrahu an alqiyallaha ajiban. Abdullah ibnu Mas'ud ketika kepengen ketemu karo Allah iku isin sengit apabila ketika meninggal posisinya durung kawin. Durung nih nikah. Maka ya berarti dari awal Abdullah ibnu Abbas sampai Abdullah ibnu Mas'ud ki ada perintah nikah. Ada perintah nikah. Kenapa? Mau kan timbang-timbang galemah lebih gede daripada ibadah 1000 tahun. Yang penting dua sandingan tangan kiwe dan tangan kentangan ke wadon sing bisa digawo atau sing bisa dipeluk iku lebih besar daripada ibadah kita 1000 tahun ibadah. Iku fadilah wong nikah. Nah kemudian waqala Sufyan As-Tsauri li rajulin maring wong lanang. Sufyan berkata kepada seorang laki-laki, hal tajawwajta, apakah wis rabi sapa sira? Qala jawab sapa sira la. Sufyan tetakon wong lanang, kemudian laki-laki Sufyan berkata, apakah engkau sudah menikah? Jere wong lanang, kata orang laki-laki tersebut, qala jawab rajul la turun kawin gitu masih. Burung nih nikah. Qala kemudian ngucap sapa Sufyan As-Tsauri, ma nadri ma anta fihi minal afiyah. Ma nadri urung ngerti sapa ingsun. Ma anta apakah utawi sira iku fihi ing dalam si emak minal afiyah iku setengah, minal afiyah setengah saking waras. Kemudian kata Sufyan As-Tsauri ketika ditakoni apakah engkau sudah menikah, turun. Lah jare Sufyan As-Tsauri nek kita ki ora ngerti engkau iku wong waras apa wong edan maksudnya bahasane ngono ku. Sakit apakah sehat? Ya maksudnya ketika ditakoni jawab durung kawin. Kun Bu, urung nikah. Lalu bareng dijawab kayak konon waruya. Lain dan ceritakan apa anna ba'dol muta'abbidina setune sebagian wong kang ahli ibadah, nemen-nemen ibadah. Jungkung iku kana ane ya si ba'dol muta'abbidin yuhsinu iku ngebagusakan ya ba'do al-qiyamah ing kewajiban ala zaujati ingatase rabine ba'do. Diceritakan dari sebagian orang yang ahli ibadah, iki orang tersebut selalu berbuat baik terhadap istrinya. Uripe selalu berbuat baik terhadap istrinya. Sampai kapan? Ila anna matat tumu kemaring setuhune mati ya si zaujah. Sampai berbuat baik itu sampai mati, sampai meninggal rabine. Maksudnya berbuat baik itu apa disenengakan? Rabine jeluk tuku emas 10 gram tuku akan. Karena dia berbuat baik konon ya. Rabine njok tuku kelambi sing bagus itu tuku akan. Ngunku. Sampai kapan? Sampai mati apapun yang diminta oleh si istrinya diberikan. Oke. Anu wong sebagian ahli ibadah seperti itu, selalu berbuat baik untuk istrinya. Ikilah yang dinamakan cinta. Apapun yang diinginkan istri diberikan. Ngunku. Karena demen hari kita kan hari rabine ngejaluk kelambi kan.